semareko den prayitna semuriris eko bali titiyoni kentayoni Trisuntir nayang jati gilar-gilar samedyane nglatar ambek sokadang subha manggul nglarepaken praptanira sang pinanganten ingkang angka kalih ambek sapindha Kyai Semar Badranaya sinten to kilurah Badranaya Semar bojo Katinaya Antaka marga ibu aja dumaing kono wujute wulu jumbu ketibal begondal ping 17 mapan sejatine Kyai Semar iku Bathara Ismaya ingkang ngedeng mangi jawantah Kyai Semar Badranaya iku atmaja Sang Hyang Nuraso ya Bathara Tunggal Bathara Tunggal iku putrane Sang Hyang Wenang ya Sayid Nganwar Sang Hyang Wenang ya Sayid Nganwar iku putrane Sang Hyang Bagindo Ngesis Sang Hyang Bagindo Ngesis iku atmaja kinasihe Bagindo Adama ya Sayid Adam alaihi salam Adam putrane sapa Sang Hyang Adama ya Bagindo Adam alaihi salam iku dudu putrane sapa-sapa dudu putrane sapa-sapa mapan iku manungsa sepisanan ingkang sinipta saking tapel 6 cacahe siji lemah loro banyu telu angin papat geni 5 cahya 6 wesi braja rungit kasembuh dadi raga jati kang asipat jalu kasinungan suksma sejati kagaduhan urip saka dayaning dat kang maha urip mula urip iki urup-urupe cahya abadi ya cahya ilahiyah kaseset iga mekasnya dadya jalma pawestri arane Siti Kawa Adam Siti Kawa mbanune pon ing kasuwarga tundha kaping 9 eling-eling sepating iblis jajil kang darepe watak drengki srei maika sangandana asmara temah bapa Adam ibu Kawa nerjang wawaler ambu Kawa ing kuldi ya wae memala kalepetan ing dosa tinundung saking swarga medhak Siti Pratiwi hamiwiti gesanging jalama prapteng hari puniki mula dutanira sang adil Adam sang anak putune dadya lajering jagat sung pituduh murih marga marganing kawaloyan ya marganing kawilujengan beksanira kaki subha manggala pindha kilurah Semar Badrana iku pamomong wiji ratu ing tanah Jawi sing diarani ratu ora mung wong kang dhuwur pangkate murba wasesa pamarentah ning negara desa ngadesa upama dening saindenging bawana nanging kang diarani ratu wong kang bisa mimpin ngendhaleni hawa nafsu iku derajating luhur mula kekudangane pengantin dituntun dening kilurah Semar muga bisa kasungan wahyu sati ya wahyu ning kamulyan teges wahyu katentreman Bagus Julianto Sarjana pendidikan Gandeng Kuncolan Gendhok Ayu Yuni pinangka garwa iki sigarane nyawa muga kasembuh panjuru donga kang samya mireng lampah sepuh aja sepuh maroto sanak kadang mitra lan pitepangan kaijaban saking aran santo Gusti Jati Pangeran wae mujudna bali griya ingkang kebak ing kawidadan wiwit alam donya prateng alam kasit dan ya alam kasuwargan rinengkuh dening Gusti Jati Pangeran manjing ana ing alam kanikmatan jembarakan tanpa pagut datan dosa wah kelawan bingsir ribusnya prapto risang raja lan narapa daraminto sadina
ing ayapungku ing wurinya tinarabuku pindaniro den gadhang lirekadya sang Bagus Danang Sutawijaya ya panemban senopati ngaloga ing nagari Mataram tanah Jawa Nuswantara gandeng koncolan Dewara semangkin aja ki gedhe pemanahan tinarabuka busananira ngrasuk busana kaprabon kasatriyan pratandha tinarabuka penggalihira wis manjing alam kadewasan nuwun matur nuwun hop sugeng siang Mas sugeng Parit santen sugeng santen ya salah tadi aku iki salah tak kenal maka tak sayang nganggo gladewanu ditepungke karo anak kadang ning Kemiri Batur Sari ya ta kene iki kaloran Temanggung sampeyan jenenge sapa kula asli apa sing ngan palsu sing asli to yo nek sing asli Parit ha kok ngenes temen ha kok ngenes wong bagus-bagus kok jenenge kok selokan Parit Parit kene nang kene peceren Parit ki jenenge wak ya apa-apa Parit nganggo di piye to Parit oh Parit oh iya kuwi ana sejarah sejarahe piye biyen to heeh nom-nomane Pak Kuro Mbok Kuro heeh yang-yangan Pak D karo Budhe kae do yang-yangan ha kok moncer temen nong sawah ya nanti lalah cah loro kuwi mau kepleset jebret nong ngegot kono kuwi mau kepleset nong ngegot terus tukul aku dijenengi Parit oh iya kebetulan sampean lahir sasi Sapar uripe ngirit mula Parit lahir Sapar uripe ngirit nek ya mancan ngono kok ha semono uga nek mung masalah nggone parikan ngono-ngono aku ya iso iso aja meneh kok jenenge kembang sing kanggo wijik penganten beras kabeh rata iki kebak makna semua semua penuh dengan bahasa doa jenenge desa wae kabeh ngemu pitutur tumrape penganten oh ngono ngono sing kakung penyanyi saka Kemiri. Kemiri. Kemiri ki ada artinya, Dok. Apa artine? Aku dalang rumangsane. Ah, apa kuwi takakone? Padake. Padake. Ngono. Sing jenengane Kemiri muga-muga penganten saklon awake dhewe rak ming nang kene iki ndongaake. Muga mengko mengko Mas Yulianto karo adiku sing ayu dhewe genduk unik bisa Kemiri uripe pakem bisa gemi tur taberi. Oh iya. Cakene aku iki sing lanang. Nek sing wedok. Ya kelurahane sik to. Kemiri kuwi kelurahan Getas. Getas. Le nyambut gawe kudu greget tur kudu tatas. Oh ngono. No. Cocok men. Cakene. Wis to. Wis to. Terus? Terus ngantene putri desane Batur Sari. Batur Sari, yo ana tekese. Muga-muga penganten saklon bisa merambat anut pitutur aja nganti kesasar uripe ndak dadi ngeri. Oh. Ngerti urip sing ngeri. Ora. Ka sing ngendang gitu. Wasane. Ngeri kuwi. Ngono kuwi. Batur Sari. Ha nek slamet wong kuwi diparingi slamet kuwi tekese bejo ning siji karo slamet MC. Gitu. Slamet siji. Kuwi. Kuwi desel nang alam kena go klamet-klamet ngono. Slamet sing kuwi iki sing ngono kowe. Nek sampean lak desa. Heeh, ya. Nek aku biasane nek nggon nganten ngene iki lak ana panganan sembarang. Oh iya iya kudu ta ya. Ana jenang jadah. Sampean ya iso ngunceki sing kaya ngono. Pancen wong Mbah Rowo kok ya. Ya tok to. Iya iya. Upamane jenang. Jenang ya artine apa le? Jenang iki ketok jejere wong lanang. Mas Yulianto kae jejere wong lanang. Jejere wong lanang. Didongake wong Mbah Rowo lho, Mas. Iki balane Pak Harsono lho iki. Sedelo engkas. Ngalop pati. Sedelo engkas iki tegese saya kodhang, saya katrima ngono. Alhamdulillah. Terus kuwi jenang sing ping pindone jadah. Jadah tegese apa? Iki aku rada pekewah aku. Ah kok iso kusik-kusik. Teko sing cetha wae wong iki Batur Sari putrane Pak Sarwanto mung siji tok. Dadi ora rasah isin-isin teko sing cetha Maloko. Jadah. Jadah ta? Iya. Mas, sapa iki jenenge? Yulianto SPD. Yulianto SPD karo Mbak. Mbak Yuni. Mbak Yuni. Iki gandeng wis ra apa wis sah to iki mau? Wis sah to ya. Jadah iki yo kudu iki kudu dijajal dahulu. Kae lho, dadi guyu kae lho. Walah yo mancan kudu guyu nek ora. Dijajal dahulu. Jajal. Siap wis tahu, jajal. Mas, padha karo nek tuku montor kae.
bawa tuh kocok, grek, Ryan, wing. Yes, angker kita rada litir, sesok litir terus. Jadah, terus ono tumpeng. Tumpeng, tumpak aneh mempeng. Wah, wah, wah. Aku ngelodok, tegesnya tumpak aneh mempeng kuih. Lah yo nek ra mempeng nyambut gawe lah. Oh ngono, ya ya. Numpak baitane ngurip lelayaran ana tengah yang samudera kehidupan. Heeh. Nek ora tak tulungi dadi kopior iki. Syuting karo wong dawunan. Heeh. Wah aku dadi Eli raan. Iya. Lebar tumpeng terus panggang. Panggang. Heeh, sajen nganten wae ya tumpeng ya panggang. Iki aku ora mangkat to pasti aku yo. Panggang apa yo sini? Madang. Sampean kok cekak awas. Panggang kuwi ana Mas Parit. Apa tegese? Muga-muga Mbak Junik karo Mas Julianto panggang. Nek wis temumpang pancen kudu dibenggang. Lho iki nong. Nong kene iki intine. Intine kuwi mau. Nong kene iki. Tegese wis numpang ana samudraning urip rumah tangga. Ya. Kudu dibenggang atine supaya jembar penggalihe. Oh ngono. Ya. No, cah kene. Wis toh. Wis lah. Hei, gentenan aku tak takon karo sing. Takonono, takonono. Mengko gati sapa? Pak Sarwanto. Pak Sarwanto. Sarwanto. Aku menatap diko sarsaran. Diko sarsaran piye? Pak Sarwanto. Derek matur kalian jenengan iki damelan kula pun rampung napa dereng? Dereng to ya. Derenge nggih napa usung-usung teratak ngusungi gamelan kok ngemut diesel ya luwe. Ya mesti guyoni domas, dongake domas ben do cepak jodone gek ndang ketularan adiku wedok. Siji-siji loro-loro papat bareng napa mboten usah. Nyun preso ngantene bae. Kira-kira Mbak. Kon joget ora? Yes. Bapak ibune angsal mboten, putrane cewek dijogeti Mas Parit angsal napa mboten? Angsal. Gowok-gowok aweh wis tak tembungake. Yes. Nek mung jogetine umum aku kowe iki cok ngopo-gowok senengan. Ora, aku sebrene wis tak tembungke mantep atimu. Ya aku setahun iki pailan. Kok pailan piye? Ayo gek mangkat piye kok. Ah kok pamer. Eh, kok pamer. Ya ora pamer men gek mangkat piye aku. Ah sesuk melu aku dalang bendina metu saka omah. Sesuk tanggal piro iki, Mas? Iki 10 to, tanggal 12 melu aku ana jadwal Gunung Pring. Ya, iki bagian apa iki? Ya jaroh nang kono. Dalange mama yang apa kok rawe payangan kok payangan. Oh, ya. Ya, iki aku manut kanca-kanca ini. Ya, njaluk lagu apa, Mas? Sing gayeng gembyeng kena tak gulung-gulung. Ya. Jambu alas. Perawan kaloran, jambu alas. Pokoknya manut aku. Nek sampean manut ana sing cocok kanggo sampean. Sampean tak tanggane Pak Dalang sing cok nang kene. Pak gede. Heeh. Sing cocok kanggo sampean iki ana. Ana? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Eh, wes, wes, wes. Eman, eman. Gak tak ipuk-ipuk iki ya. Aja. Aja, aja. Ya. Nduk, Mas, bersiap kita berjoget bersama Lek Panjul. Nganggo diregengke to. Ngudi larah campur sarine. Mbah Mamat ditembangi, Mbah.
semut turung randa aja direbut. Ayo, menyanyi.
nyuwun pangapunten selak mesake ragane Parit Panjul cah Mbah Rowo. Assalamualaikum, asmane jenengan sinten Mbah? Kimin. Sinten Mbah? Tukimin. Mbah Tukimin. Waduh. Le ora ono pun suwe, Pak Tukimin. Pun suwe. Jenengan manggon wonten pundi? Kayu Gedhe nopo Kali Wetan nopo perapatan Desa Tengah? Tunggaan Gunung Rumah. Oh, tunggaan niku. Ngeten Mbah, selak mesake ragane Parit Panjul, jenengan kundur ajeng nyuwun napa? Panggang, tumpeng, jenang abang, napa Mbah? Aku rung adus sedina. Nggih, lajeng nyuwun napa? Arep nyuwun karo Pak Sarwa, si kagungan kersa Mbah Sarwanta arep nyuwun napa? Arep turun didusi. Didusi, Ca. Didusi, Ca. Ya, ya. Banyu. Ya. Ya. Wis sing wajib ngedusi Pak Sarwanto, ya. Enggak, Pak. Didusi nika. Ayo. Tukimin kok angel-angel toh, Mbah? Kersane pripun? Semene gur giraup toh. Lah, mongko karepe kudu gendong. Wah, nek kudu adus wong kene iki nggon pegunungan angel banyu kok, Mbah. Wah, sing eketan ngono ora apa-apa gendhe. Gentine eketan ngono ora. Ajeng nyuwun apa? Banyu saember poe eketan sing cetha, Mbah Tukimin? Banyu saember poe eketan. Eketan. Arep adus, arep nyun banyu sak ember apa eketan? Adus. Eketan apa banyu sak ember? Eketan. Eketan. Waras. Es. Setan kok sanu banyu sak ember sanu eketan. Setan iki nek bentuke kok dompet kaya ngono kuwi. Ya orang gopo wong Pak Sarwanto di blangkoni kok eketan ora. Mas Parit. Ya wis sore ra apa-apa semene wae ya Mas Parit ya. Anggone sampean kelapake pengantin muga-muga do diparingi langgeng le bebrayan, sampean gawe senengi para tamu utamane nganten muga-muga dibarokai. Sok do ketemu neh panjang umure ya. Nang endi nang ngono mau? Apa? Mula nek jogeti domas ki sing nom-nom, nek sing tuwi ngono ki kudu domas. Wis mentelung kok jogeti. Kenapa? Dajal jaitos. Jaitos. Ya, mak cepuk ngono ta. Aku putrane wis 6 kok. Nek sing domas ngene iki ditakoni jenenge sapa? Jenenge sapa? Sampeyan jenenge sapa? Iki sing lek joget apik lho iki. Heeh. Kene sapa iki Tuti iki kae kene sapa? Septi. Indah lho. Jenenge apik men. Dongake muga-muga do cepak jodone esuk nek do rabi nanggape campur sari ngudi laras, dalange aku ora nggo cucuk lampah. Palit. Ayo cucuk lampah jelas kok Mbah Rowo yo awakmu to kok yo bareng-bareng. Apa ye? Heeh. Oh. Anjur sing siji. Rut.